garingan. Pedhot gorokane no Mas. Ya, tenang. Wis. Penting genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora. Sing penting apa? Genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar enek gensete, gak enek solare. Apa arep mbok uyui gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting Solar ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. ada. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu. Ora iso dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya entek nek tekan ngono ya wis entek. Entek barane rono. Lah, Digawa rono ya entek ro. lah rantang para rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu melu udu. Nggih. Gliyak-gliyak watone. Tangga Gremet-gremet Watone slamet. Ah, Mula kabeh iki penting. nggih, nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Nggih. Meripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Nggih, nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga gitu. Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakal ditimbali meneh. Amin. Nggih. Loh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwungoten mengke gede Pak Lurah, luwungoten mawon. piye? Sok nggone Pak Lurah ra nggo Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Ah, ya Wong kene iki yo kancane. aja nesu. Ora aja nesu, ora nesu. Tak goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Ah. Jebul ae sing tak anti-anti wis teko mrene. Kabar pisan. Sajane kota dadi iban yen pinuti sekati. Petrokan hari kakak ulah sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Iso melu masuli kok. iso melu lho sing didangui Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam yo dijawab kok. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imam assalamualaikum, makmum untuk waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Ucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten Alhamdulillah. mriki, ketemu ning Nggih, awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih hasilnya. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanop kan Heeh. wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa Pate Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Dereng Niken. Mas. Doa panjenengan sing disuwun. Eh, Sipa ya Bapak ya dongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. amin, amin, Mboten amin, amin. lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono.